Keringannya disuntik ya mas. Lah yo, golekane sing sehat malah. Bagi buat semuanya terima kasih. Purnama Campur Sari. Terima kasih supporter banyak Indra, Legend, Mo, Visha, Riana Audio. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara. Dodo pancen larakake ameng kepiye maneh kowe ora duwe aja silak batinmu marang kananmu mas pupusen rasa tresnomu iya mas ya opo satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang pas rungokno tangisku bajikku ngilang saka uripku ari pasan rangge lintang ning angkasa teko gawe lara marang tresno iki wis telanku pilihane wong tuaku ngapurane yen gawe lara atimu Purnama Campur Sari yang kembali buat semuanya terima kasih Riana Audio. Sang rangge lintang ning angkasa kodeko gawe lara marang tresno iki wis telanku pilihane wong tuaku ngapurane yen gawe lara atimu goyang kembali semuanya Purnama Campur Sari. Oh enak deh. Maju teh mas. Ayo. Tak kira apa mang. Ora ono pecute. Gak ono. Ono. Ini maksudnya nganggo buntut kok. Buntut. Ora digowo. Nyesek ning jero dada. Pancen larakake. Arep kepiye maneh
Kabeh opo iki kok iso rasane kok. Nggih matur sembah nuwun. Nggih kemonten kalian